Hatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk apa? Mekah. Dari Hatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat Muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. As-safhu ta iki bab nyepura wal afu lan ya tegese nyepura anil muslimi saking kesalahane wong Islam. Akhraja ngetara sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ali radhiyallahu anhu yaqul bahasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad radhiyallahu anhu faqala intaliqu hatta ta'tu raudata khafin fa inna biya dha'inatan ma'aha kitabun fakhuzuhu minha. Intaliqu budalono sira kabeh hatta ta'tu sigo nekani sira kabeh utawa tumeka sira kabeh Raudhah ing kawasan Raudhah, kawasan Khoh, kau nama sebuah daerah. Ini satu tempat antarane Mekah Medina. Fa inna biha mongko tak temne iku ing dalem Raudhah dhainatan ana siji kafilah utusan. Ma'aha kang iku sertane dhainah kita benute siji surat. Fa kudu mongko jupo sira kabeh ing kitab minha sanging dhainah. Pantolak namo kebudalan sopo kita. Tak ada hale kesusu bina klan kita pokoi luna opo jaran kita. Hatta-hatena sehingga nekani kita ar-raudhah ing raudhah. Faizan mengko nalikane mengkono nahnu te kita iku bizoinati iku ketemu zoinah, ketemu kafilah sing buta surat. Fakulna. Mongko ngucap kita. Kebetulan sing diwawancarai sing dikhitobi cah putri akhriji alkitab. Akhriji ngetokno sira alkitab ing tulisan ing surat. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah wong wedok wa umama iku ta surat iku ora tak gawa ingsun. Fakulna mongko ngucap kita. Latuh khrijinna yektine ngetokno temen sira alkitab ing kitab aw lanu tianna utawa yektine bakal cara Jawa nudani kita utawa buka kita atiaba ing pira-pira pakaian. Qal fa akhrajat hum dawa sapa rawi fa akhrajat mongko ngetokno sapa imro'ahu ing kitab min iqasiha saking bundelane kitab atau saking nggon simpenane kitab. Fatena mongko nekani kita utawa mongko nyewakno kita bi iklan ikhlas kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faizan mongko nalikane mengkono fihi ku tetep ing dalam kitab utawa ana penjelasan ngeten utawa ana kejadian ngeten min Hatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu kongko Hatib bin Abi Balta'ah ila nasin maring manusa bi Makkah minal musyrikina saking pira-pira musyrik yukbiruhum nyritakno sapa Hatib hum ing ikilah ahli Mekah tiba di amir Rasulillah lawan sebagian urusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ya hatiku Hatib hadza mau te apa hadza utawi iki. Faqala ya Rasulullah mongko dawuh sapa Hatib ya Rasulullah la ta'jal alayya. La ta'jal lamun kesusu panjenengan alayya ing atase ingsun. Ini satemene ingsun niku imro'an niku siji wong. Ini kuntu imro'an. Ini satemene ingsun kuntu ana sapa ingsun imro'an iku wong utawa sebagian wong. Mulsikon kang par banget fi Quraisyin ing dalam suku Quraisy. Yaku lu ngucap sapa Hatib ngeten, kuntu ana sapa ingsun khalifan niku bersekutu. Kula niku bersekutu kalian tiyang Quraisy. Tapi walam aku lan ora ana sapa ingsun min anfusiha subhanallah. Iku setengah saking dinasti Quraisy. Wa kana lan ana sapa man wong maka kang sertane panjenengan minal muhajirin sing pira-pira sahabat muhajirin. Man lahu qarabatun, man tegese ana wong lahum kang tetep kediman qarabatun te pira-pira unsur kerabat. Yahmuna kang iso jaga kabeh biha kelan sebab karobat ahlihim ing keluargane ikilah al muhajirin wa amalahum lan dunya-dunyane muhajirin. Fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun idza fatani dalika. Nalikane pot ni ingsun apa dalika mengkono-mengkono kerabat minan nasabi saing nasab fihim ing dalam ikilah Quraisy. An attakhidha ing ento ngalap ingsun ing dalem ana ing sandinge Quraisy utawa nggih Quraisy ngoten mawon yadan ing siji ikatan. Yahmuna kang gelem jaga sapa wong Quraisy kerabat ing kerabat ingsun. Walam af'al lan ora nglakoni ingsun hu ing ikilah perkara nggih, hu ing ikilah cara saniki koalisi atau mitraan irtidad dan khalif nu manane mitraan te koalisi irtidad dan ing murtad andini saking agama ingsun. Wala ridon lan ora krana ridho bil kufri kelan kekafiran badal islami sawise Islam. Faqala, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ama innahu qad shadaqakum." Ama, ilingo ya, innahu, satemene Allah taala, qad shadaqa, temen-temen benerno sapa Allah kum ing sira kabeh. Faqala, mongko dawuh sapa Umar Umar. Sayyidina Umar usul, "Ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa hadzal munafiq." Da'ni, ningalo panjenengan ning ingsun, adrib, mongko ngetok sapa ingsun, unuqa hadzal munafiki, ing gulune ikilah munafik. Faqala, mongko dawuh sapa Nabi, "Innahu syahida Badron." Innahu, satemene Khatib bin Abi Balta iku syahida, nyekseni sapa Khatib, Badron, ing perang Badar. Wa ma yudrika, lan ora merohno ka ing sira, mar kowe iku ora roh, la Allah, satemene Allah taala, utawa muga-muga satemene Allah taala. Jelas ora menawa manane. Iku qadit tola. Iku temen-temen mirsani sapa Allah taala ala man, ing atase wong syahida kang nyekseni sapa man Badron ing perang Badar. Faqala, mongko dawuh sapa Allah taala, "I'malu ma syi'tum." I'malu, nglakoni ya sira kabeh, ma, ing apa wae, syi'tum, kang ngarepno sira kabeh. Faqad ghafartu, mongko temen-temen nyepura sapa ingsun, lakum, maring sira kabeh. Fa anzala, mongko nurono sapa Allah taala suratan, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a," ila qaulihi faqad dhalla sawa sabil. Niku keliru lam sini la tattakhidhu lane buang, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, lane dibuang, faqad dhalla sawa sabil. Niki langsung niku kula menculot sing tenggene halaman 173 sing tengah nggih, sing wa akhraja Abu Ya'la, sing napa? Satu kalian ke? Menculot berarti. 175 kali 175. Ya, mau niki kula terangaken. Terus napa? Ini penting sekali dalam konteks kalau cerita rujukan ya. Kitab ini itu kitab Hayatus Sahabat. Kitab kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi ini Kanjeng Nabi kalian para napa? Sahabat. Jadi judul dasar ini Hayatus Sahabat. Kitab ini tiga jilid. Kulo riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah, teng Maktabah Anas bin Malik, pas nomor. Riyen regane 300 riyal nopo pinten. Bahwa ini tiga jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi, tapi baru saya baca semua. Terus teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama itu niat ngaji, tapi sing nyetak tetep nopo? Mergawe. Jadi kadang penambahan lah, kadang keliru. Ini. Tapi itu bagus. Orang mergawe ada kitab nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu nggak ben sama ngertos punya perbandingan. Khatib bin Abi Balta'a itu tidak orang Quraisy, ya, tidak orang nopo Quraisy. Ini rumah tenan. Ben sampean nak jadi pemimpin Islam, cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga, roh karepe. Khatib bin Abi Balta'a itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga nopo Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Medina. Kalau sekali mukadimah. Yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan jadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah. Gak sukses mergo Mekah. Dua. Kenapa? Dua. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwah Nabi 40 tahun. Ya, latihan dakwah tenggene Mekah itu 12 tahun. 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Nah, itu hijrah kemudian Medina. Ringkasnya cerita soal hijrah ke Medina. Sebetulnya hijrah ke Medina itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah ke Taif nate, teng Habasyah gitu apa? Nate. Tapi hijrah paling sukses teng Medina, sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah ke Medina. Semua ada nak rukun diterangno detail-detail malah ra paham, malah ruwet, pokoknya bar ke Mekah tidak apa? Medina. Pokoknya sing roh sing gampang-gampang kok. Nah, ketika di Medina itu di beberapa peristiwa perang, Khatib bin Abi Balta'a itu melok, termasuk daerah perang apa, Bah? Badar. Ini yang perlu sampean catat. Saya ini seorang gus, anak kiai, putune kiai. Paling repot tuh nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan. Hatib bin Abi Balta'ah, karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi, tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bojone orang Islam, anak orang Islam ditinggal. Dunyane cara omah rung dikunci, aset-aset rung dipasrahno, kudu cepat-cepat napa, hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepat-cepat meninggal. Termasuk bawa nom barang ditinggal. Oh, karena orang Arab pun harus hidup bojo sitok. Mboten, iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Masuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Bener sampean kok cerita. Akhirnya sahabat Muhajirin yang Medina itu tanpa bojo. Makanya kata cerita sahabat Ansor bojone papat itu, kowe karep di milih, milih iku ya, tak pegat ngono ida bar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo bekasnya sahabat napa? Ansor. Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy bermarga Quraisy. Rata-rata Muhajirin itu marganya Quraisy. Atau punya pertalian darah dengan orang nopo? Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Medina, ya sajane ono nakalane, ono sok suci nih. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng enggak. Ya diam-diam misalnya Rukin di rumah Tipene, Mbak Mustafa di rumah misanane, pokoknya diam-diam ono sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk Mbok Nom. Tapi ini mungkin ada cerita nih, termasuk Mbok Nom jualan tak bulan balen ini termasuk kata kunci, termasuk apa? Mbok Nom. Ini termasuk kata kunci. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667, karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Ya. Setelah itu Nabi haji wada dan Nabi haji terakhir. Mun. Nah, si Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah. Bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis, loyalis, loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang. Kan? Wong perang Badar yang menang wong Islam beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat, ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nak kon dadi intelijen wong wedok ora nyurigai. Jadi mulane kasusnya wong wedok kirim surat. Nduk, pokok iki suratno ning penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Lha iku mitra-mitraku sing nyelametno asetku iku kandhani. Ben sampean nak ana serangan Rasulullah frontal, iku dunya aku ora dadi nggo nimbang. Mergo ketemu kere-kere kaya Rasul itu jago berapa? Aku terkenal berperang iku sing dunya dadi nggo nimbang, babonan dadi aman. Mulane kata kuncinya aku menamuni babonan iki penting. Mergo perang dhisik iku pokoke untuk loro. Tak nggo nimbang mbek aman. Mulane sahabat itu budi-budi gak perang seneng kaya toilet bareng. Lha iki nyata. Nah, saiki aku wong seneng ayo delian. Nah, saya itu seneng perang. Mergo hadiah untuk Ahmad. Utawi napa? Mane sing turunane wong bedik-bedik kaya Khalid bin Walid, anak wong bedik-bedik. Ngoten kadang Ahmad terus bagiane diambung. Loro bagian bu ambung, lah loro mesti bagian. Hanya di perang itu sih to. 25 bentuk napa? Hasil si Khatib bin Abi Balta'ah ini apa itu kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mujizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah. Kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal أول من kalau ini betul, berarti أول من yang membocorkan ini Khatib bin Abi. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali, Ali di Khah, di Raudhah Khah, cara kene perbatasan Mekah Medina itu ana wong sing utusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau kenapa Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar, terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan, ternyata Khatib bin Abi Balta'ah, sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar, ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk Napa Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Nah, ini ruang tenang, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk apa? Mekah. Dari Khatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat Muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy. Jika saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya, ya. Karena tadi kalau ada teori perang tentu hartanya nanti jadi goni. Umar karena melihat si Khatib ini khianat dari Umar, yaitu model Umar mantan mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik. Dulu saja. Ya. Kalau engkau mengizinkan Khatib, Khatib mau saya nopo? Nah, ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuhe Nabi. Dari Kanjeng Nabi, "Mar, kowe ora roh Pangeran. Aku sing roh Pangeran. Aku roh pengumumane Pangeran, sapa wong sing melok perang Badar dosane disepuro." Malah Pangeran jadi pengumuman اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم, wis kowe kelakuane mau ora pokoke wis disepuro. Umar kan meriang, ternyata khotib itu, karena khotib itu tahu melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman اعملوا ما شئتم فقد غفرت napa? لكم. Wes piye wae kowe wis disepuro. Karena juga ada adil kan Pangeran, misalnya sing mati dianggap mati syahid, terus sing ra mati ra disepuro kan ya ora lucu, mau perangnya kok. Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman, untuk satu hadiah اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم, wis kelakuan apa wae wong kowe melok perang Badar tetep napa disepuro. Nah, ini yang menjadi catatan sejarah itu begini, ini kira ngono tenan. Dalam Fathu Mekah ini mau kembali ke Mbok Enam. Mau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape baca khatib karena dianggap membocorkan apa informasi. Sama tak ceritani, foto dalail yang dilakukan toreko-toreko sing tukang foto setahun ini. Pinten ya, Pak? Setahun ini. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah nopo? Foto dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang لا صيام لمن صام الأبد. Tidak boleh wong poso nurut ini setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan to, ambek kadang nak umat ya Senin Kemis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai ya bebo poso napa? Durunge akta napa? Arafah ya. Arafah. Mau ora tau poso dadi ra. Eh, Pak, saya khawatir kakek gak jarah. Kula niku mergo kalau ape kula niku ape cerita poso sunat itu tau mak kanca kula. Niki kisah nyata. Kula niku kanca jenis Sukron. Jadi yo latihan ya. Pidato pas Idul Fitri. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر napa? كله. Pokoke melepok, pokoke fadilah poso 6 dina tau. Apa? Bareng hari kedua ketiga tamune cek poso, dia ora poso. Tamune wong lugu-lugu wong awam. Iya, jebule jenengan bodoni kula. Kula poso arep jenengan, jebule jenengan gak poso. Terus dia ngeling kula, kapok wong ya iso suci. Ini tuan kula, wis kula arep jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Wong sing do poso 6 dino do sowan dekne. Syukron rokokan tenang. Iki jebule jenengan bodoni kula. Kula mun poso-poso anut jenengan, jebule jenengan gak poso. Akhirnya tuan kula kuwapok kok, Gus. Kula ngiye tenanan kuwapok. Akhirnya saya harus berpidato fadilah mulang ngono. Jadi, kula nggih ngoten ning titik ngomong fadilah mulang. Misalnya kula wiridan kalah mbek Mustofa. Nyabari melarat kalah mbek Ruhin. Misalnya kalau cerita فضيلة الصبر على الفقر, saya tetap kalah mbek Ruhin. Wong kula ndak ada reputasi fakir nemen-nemen. Nah, ini kisah nyata. Ini rumah tenang. Yang perlu dicatat, Umar ini balik ke foto dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah tarikh, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Dan itu saat itu kata orang-orang kafir, "Mas, kamu boleh tawaf, tapi tahun depan. Kamu nggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam, harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi. Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasa balik mas, menjadi asal usulnya kah? Kafir." Kurang ajar maksudnya. Umar marah-marah, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini Anda terima, sementara semuanya merugikan umat Islam?" Ini perbatasan Hudaybiyah. Perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rumah tenang. Muatat Umar, ya sok suci muatat. Mumpun Kanjeng Nabi, perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino. Jadi Kanjeng Nabi, "Ora, Mar, aku rene niat umroh." Padahal niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh, ora niat perang. Karo ini ora nggo alat perang, Mar. Lah, sing lucu, ya Kanjeng Nabi ya tahu disangsikan sampai belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Walhasil Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi kita senyum-senyum seneng. Ya, Nabi ya aneh, ini seni. Kita senyum-senyum. Takoki Umar ya Abu Bakar. "Ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan sumringah seneng?" Barusan tadi malam. لقد أنزلت علي الليلة سورة أحب إلي مما طلعت الشمس. Aku bantuk surat yang informasinya itu sangat menyenangkan. Oh, itu luwih seneng timbang dunia sak isine. Nah, termasuk surat itu لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رءوسكم ومقصرين. Ini surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram آمنين dengan keadaan tentu. Sahabat itu seneng, wah, iki kadal tenan informasi kan Nabi kan gak ngarah salah, wah, kadal tenan iso tawaf, iso tomek. Ternyata usul Hudaybiyah ada problem. Ini rumah gitu, Hudaybiyah ada apa? Problem. Umar di kesempatan. Wah, jenengan dhewe sing cerita ana ayat nak kita bakal لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله ah, amin. Kok malah kejadian yang ngeten, ra iso mlebu-mlebu Mekah? Nah, Nabi cek jawab cek. Ya, tapi ayat itu ra muni tahun ini, Mar.